kabar? Ya, alhamdulillah sehat. Mau maes pirang sasi, Mbak? Wis sesasi pojo iki. Sesasi. Lah sik kegiatane ngapa ta? Lah ya kuwe nyong aku bingung nggih ya. Gak kerja-kerja apa wis tua, gak usaha yo modali juga. Lagi gak nang ndi iki? Ya nyong rekane gak ming perpustakaan. Perpustakaan apa? Gede nang desa ana perpustakaan, Pak? Perpustakaan kuwe sing nang desa Ngadikusuman, di sana taman jenenge perpustakaan taman baca. Lah nang kono ana buku apa wae? Buku warna-warna, ana buku masakan, ana buku pertanian, ana buku warna-warna pokoke, Mbak. Oh alah, yo jal. Kapan ya nyong apa nyong saiki tak mrono wae, Pak? Ya ayo bareng nyong, Pak. Kasih Mbak Iin. Nggih, Bu. Kula nembe ngene sih, ngambil Mbak. Iki piye? Monggo. Iki lho Mbak, perpustakaan Taman Bacaan Kusuman. Buku-bukune yo oke. Sampeyan nek gak minat, baca-baca dulu. Waalaikumsalam. Iki ngapa sampeyan? Iya nyong lagi praktek gawe jajan jal cicipi jal kurang jajan. Tak cicipi ya, Mbak? Sasane kurang apa sih, Mbak? Yang ini? Ya prigi sih. Gen pantat pe prigi ngono apa sampeyan sok resep pe ulung pas. Oleh resep kang ndi ya, Mbak? Ya yes, kan buku, piye ki? Ki bukunya kang ndi? Nang perpustakaan. Oh, perpustakaan Ngadikusuman ya, Desa Ngadikusuman. Pangen waya sampean ngesuk-ngesuk karo nyong ngono Pak meneng Pak lurus resep meneng sing men sampean kowe iki mayar rotine ngono. Oh iya. Bisa maju ya. Mbak Siti kok saya teman. Niki nembe praktek damel roti. Cobi nganu jenengan kedapi dos pundi raose. Oh, tak cicipi Mbak Siti. Monggo-monggo. Niki pun enak kok kadhe mau layak dijual, Mbak. Ndak nggih lah. Tapi kula pripun nggih nyadeni nggih. Oh, ngendang kalih kula teng perpustakaan pados buku tentang pemasaran. Nggih, bukan dos, matur nuwun sanget. Monggo diterasaken anggene dahar. Mbak Siti optimis dan semangat dalam pemasaran.